Yo wis metu tok sik ta? Nggih. Kok cuma tok kok. Sik sampe dinoke. Lah kopo ta aku pinro metu tok sik ta? Tak tunggoki. Yo sik urung yo antu tangi ta. Sampe poso boten? Siap. Enggak. Oh, alah te masa iki mak iki lho terong iki lho. Heeh. Terong. Mbe opo mak iki mak? Mbe tahu iki. Iki campur ngene, ngene engko. Tahu piro iki, Mang? 1000. 1000. 1000. Iki. Iki TKI. TKI terong. Ku pise. Iki ya TKI. TKI wala sing tuku mek iki, Dok. Yo. Apa, Bu? Suaraku entek. Entek, entek. Iki wetenge entek barang iki. Ibu negara. Kok meneh sore-sore? Apa, Bu? Mari mak. Iya. Mari mak iki. Iya, Cak. Sakno mak iki dhewean. Mbak Lanang sedo. Mak. Assalamualaikum, mak. Waalaikumsalam. Suwe rarene. Suwe rarene. Pirang taun? Ana telung wulan. Kemarin mau. Kemarin yo sayang kok. Podho-podho anak men kok pilih kasih. Ora ndak sayang kok. Sayang. Wes. Mau Brambang. Jangan. Oh, oke. Mae tenjangan jangan opo? Jangan terong. Ningali. Jangan terong. Iki campur ngene, ngene engko. Tahu piro iki, Mang? 1000. 1000. 1000. Iki. Iki TKI. TKI terong. Ku pise. Iki ya TKI. TKI wala sing tuku mek iki, Dok. Yo. Cap nei, cap nei. Cap ratu, ratu mas. Sampeyan pawon. Wala, Mak.
Kok suwe arene jare suwe pirang tahun. Moso mak. Guru satu sing bapakne. Iya ta? Iya. Bana. Nek iki kul kapan mak? Kuluk mang. Mak. Puasa aja. Sampe sampean. Sampai kangen jare. Sampai kangen jare mak. Iku lo main, iku lo delok nama sopo kemang menjuk foto, jadi kuku aja jani. Sampai kangen aku. Masak nopo main. Iku mah masak gobes, terong. Tahun itu saya bu. Delok ini aku delok. Delok, ini delok wes, makan ini kuku aja. Terong. Yo. Kupis petak. Kupis ana. Yo. Tong kito ae do, teh sapi ora okay. Poso aku. Wis ora kuat poso. Nggih, mboten apa, mboten kiat poso. Ola mangane ngene to. Iya, ya wis mendino ya ngene iki. Terong, kupis, kupis. Sewu. Sewu oleh loro. Loro. Wala. Sewu rong biji ta. Wala. Iku mah masak iku mang. Urip dhewe. Cuma katene goreng lombok. Nggih. Okay. Wis ngene iki, omahe koyo ngene iki lho. Iki padha bapak biyen iki ya, Mas. Yo. Ambek anake durung oleh dibol. Oh. Oleh dibol di iki. Sepedhae Mbah Iko. Ah, Mbah Iko dodolan irik, dodol rinding, dodol tempe, ngono iki. Saiki. Tapi nyambung ini ya sampai dari Solo. Solo, buru. Buru. Anae gak bareng moring kula sering mriki. Yo ora ta. Tenane. Tambah beneran. Oh. Tak pikir moring-moring. Seneng ta ngaku wong tuwa. Nambah iki kan rezeki ya. Lah iya. Suwe amane rene ono 3 wulan. Oh. Mosok e kok jetas. 3 wulan ta. Saking akeh mbok-mbok sing di. Saking akeh mbok-mboke. Dadi giliran mbok ndi-ndi yo. Iku mah njogo apa nek ben. Baju iku. Tapi kok diketokno dhewe ya mak lek ketawan. Kuwi jawane anake paling iya. Yo, kon lek anake wun ora apa-apa. Lah anake wun mek anake gak apa-apa, nggih. Baju lanang wedok. Wedok. Mantune ta. Nggih ta, apik. Nggih. Pun pulak balik, ya bolak sih gelak Rene, ngono lho. Gelak Rene. Pokoknya nyuk Rene. Nyuk Rene. Banyak ke. Tambah dendi. Bukan apa apa sih, limo ta, sing kene no limo. Kene no. Nang ini kene. Dari anaknya. Lah, geng, bener. Bawa Iro. Bawa Karti, geng. Lah tangga nih, ini coy. Geng, bawa Karti di konang tune game pun. Ibarat kak dek ya. Gue buatin nanti kena sopo, wangi rawon kok. Kue kosong. Gue tadi jeneng Siti lah. Kira kan betul smart lah. Yo Siti. Siti nang kali, Bagong nang embong. Siti jalur rabi di Papeno. Kucing garong. Papeno kucing garong. Iya mau kado aku. Kau sini le anu le langsiaiku. Siapa namanya? Siti. Siti nang kali, Bagong nang embong. Siti jalur rabi di Papeno. Kucing garong. Siapa jadi mama? Siti. Siti nang kali, Bagong nang embong. Siti jalur rapi di Rapeno. Kucing garong. Eh, sih. Lepas nyanyian biyen iku. Lewang biyen ngerti. Bopo ya aku nyanyi nu ya. Iya ta nyanyi biyen terus. Pokem sarina mene asem tiba dekem triwala wali di sentri sedem mengkurep konjone mengkurep ditodo gedreng ini terus melek kon golek didi ayo we didi ngono kaya apa kaya peta umpet lah yo heeh iku ganti ta peda mobil nggih ganti ta oleh pendungane mae mobil ganti aku yo tongak-tongak no kerwara nggih nggih ben becak mak menang jopo kene purun nandi mboten mabuk nandi mabuk mboten mak mobil mabuk bu cedhek golek mak menang warung purun wegah
Orang tua tuh angel, jam mobilku jarangnya mau, mabuk, mumet, lewes mabuk, perang-perang dino, wis gak kuat lapo-lapo. Mending timbangannya di gorono, paling gak mentah ya ini. Duwe ae le. Iya, ini mbak, sinten mbak, ini mau sing singetan kali mbak, namanya Siti Nangkali Bakong Siti jalur rapi sirapeno Bapon Tekong. Aduh, makanya mbak, aku seneng le sama Nene Ca. Seneng lah le, orang tua-tua tak bareng seneng kabe, terhibur, guyu, kasih toh susah. Iya, anjene. Iya, anjene. Cuma masih nomah dewe, ya wis. Telak klik dewe, telak apa? Gue guyu-guyu dewe, dimana wong edan? Iya, yo. Iya. Alah, besit. Mbak? Oh, Budi. Eleng gak sih, Nengku? Eleng. Siapa? Budi. Iki. Lali. Apa? Ilinge mbak aku tok. Ya gak apa-apa. Taman sapa sih? Kula Lina. Oh, Lina. Nggih. Iku kok bojone ya Budi. Iya. Sapa iki? Heeh. Siapa? Mbok iki masak, iki mangke masak di buku. Yo, pasé. Lho, mungkin delok masak ora. Kula tak mubeng malih. Kula gak oleh karep. Kalih mule ta? Yo mule karepe, karepe. Woi, mule. Karepe sing kangen. Sing kangen ta, Mak? Mule karepe, karepe. Aku sak karepe, ora nundung, ora ngongkon. Nah, iku. Wong tuwa urusne ne. Aku ora menging yo, ya ora ngongkon. Kon ra biar iku ya gak apa-apa, tapi mak iki ora ngongkon ya ora menging. Tenan. Wis, ya wong tuwa iki apa kendi, kebel kecangking, kodong kecangking, wong tuwa men nyawang apike to. Nah, nah. Mulane kangen lek ngono ku lho. Lah, iku lho mangane kangen sampean gak rene, kangen ngono ku. Ora kangen iki ne. Yo kangen iki ne, barange wis, kapan wong e yo kangen iki ne, modene nganti riyo. Lah, wis ah. Wis ah. Wis ah. Heeh. Yo kangen sembarange ya kan wong e. Engko kangen wong e nganggo opo-opo yo gegah. Lah, iki. Kangen ngene-ane gak ono wong e. Sapa sing gowo? Sapa gowo? Lho, kok miber. Lek riyo yo gak opo, Mbok. Lala yo ge cekelan lek kepingin opo-opo. Seneng. Seneng mah iku duwe ya. Ayo. Oh iki ta? Iki. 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 Ayo bareng-bareng ayo bareng ngene. Sebab timah sehat, wis. Seger waras. Amin. Wis iku tok wis jaluke. Ya. Wong lek seger waras mangan opo-opo enak. Enak. Masih nomo lek gak seger waras mlakune ngene. Mangan duren. Mangan linjo apa maneh iki? Kan babat gini, itu gak sapa-sapa kocokku dewe. Kocok di orang gue sama dia. Ono takon ini. Ono lah ini. Kena babat gini, apa kok nyeret? Ini bukomi babat. Orang-orang, apa? Apa kok nyeret? Ini kena duren. Oh alah, kecil. Bapak nih. Eh? Adik. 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 Adik kabeh wis. Tapi sik lahire siji. Ono sing bengi sing awan. Lah aku iki rada awan iki rada bening iku peteng iki. Bengi mani ireng. Sama yo. Sama yo ireng ngono. Lumayan. Aja apa aja. Kok sampean yo lho. Iki bubuk-bubuk kok babat iki lho. Kena babat iki ngene. Ya, Pak. Asam urat. Siriane akeh babat ka oleh, duren ka oleh, apa maneh melinjo, kacang, kabeh disiris ngene ana gak dipangan. Iya, cene kacang gak oleh, sambal gak oleh. Tewel gak oleh. Gak oleh. Kabeh-kabeh gak oleh dipangan ya apa ngono. Mosok wate mangan mbek anu tok ya sambel tok. Anakku ya ngono, anakku lebih terpijet ta. Nggih. Si anak. Lek wong tuwek ngene gak apa-apa penyakit tok, bareng nom-nom ganteng-ganteng ngono. Aja wong wedok yo ngono yo, aja wong nom ngono. Lho itu ya. Oke. Akeh. Yo ora wong lanang tok ya akeh. Ora wong tuwek tok. Saiki roto barang. Yo wes lek ngono durene tak pangane dhewe, babat tak pangane dhewe, petine tak pangane dhewe, sing enak tak pangane dhewe. Yo. Jalo sehat yo. Soale iku sugesti, Mbok. Sugesti kadang aduh lek mangan ngene anu loro ngono malah aku tambah teko penyakit wis los ae wis.
iki ya kapan sore yo tiga lugu loro tiga turu loro kayak rumah loro kemuk loro aku kayak bingung saya kilo loro kak oh iya kak lah ketekan anak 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 ketekan anak wis kak loro wis wis panjang umur amin ya Allah amin aku cuma terpanjang umur amin toler rezeki amin gih amin bawa tengah nolong panjang umur tengah nolong rezeki ya amin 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 isi gelar ini. Oke, gelar ini, Mbak Siti, ayo. Keliru Mbak Siti sama ini. Ayo Mas Bagong. Ayo. Siti nangkali, Siti nangkali, Bagong nang embong. Siti jalur rapi di rapeno, kucing garong. Wes pamit. Sehat sehat mak, nggih. Sehat. Pamit. Yes. Ya. Yes. Siti nangkali Bagong nang embah Siti jalur rapi dirapek napa ponte. Kenapa ya? Ya. Hati yo. Nggih. Wis sanggo mlebu. Kaget kuat. Ya wis kita pamit ya, dulur-dulur, muga-muga apa sing dilakoni dhewe apa yang kita lakukan hari ini seterusnya mendapatkan keberkahan dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Heeh, jalur sehat, jalur rezeki sing akeh biar bisa keliling terus. Amin. Bisa keliling terus mengunjungi mbah-mbahe sing urip dhewe, mesakno lur kaya ngene iki lur, ya. Heeh. Ya, aja kesel dadi wong apik. Ya terus berbuat baik, Allah. Terus berbuat baik. Karena apa? Allah memerintahkan untuk kita berbuat baik dan Allah menyukai orang-orang yang berbuat baik. Saya Cak Budi. Saya Lina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.